إلى ملة النبي المصطفى وحبيبنا وشافعنا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه وأزواجه وذريته أجمعين وإلى جميع الأنبياء والمرسلين والأشهاد والرسول والعلماء العاملين وإلى جميع الأولياء والرسل والتابعين التابعين بإحسان إلى يوم الدين والجميع وإلى حضرة النبي سيدنا الشعب رضي الله إلى حضرة محيي إلى روح سيدنا وإلى جميع الآبائنا وأمهاتنا والمشايخنا ومشايخنا ووزيراتنا وجداتنا ومعلمنا وجدنا جميع القبور من المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات وقبر المسلمين ودير لهم أجمعين ودير لهم الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم. عن ابن عباس kacarita saking Ibnu Abbas. Dan pun utawi dosa iku layu faru ora den ngapura apa dan pun wadan pun lan dosa layu roku kang ora den tinggal apa dan pun wadan pun lan dosa yu faru kang den ngapura apa dan wa amal ladhi mongko anapun utawi dosa la yughfaru kang ora den ngapura apa alati iku fasyirku mongko dosa musyrik billahi kelawan Allah ngantek tekan mati dalam kahanan menyekutukan Allah kuwi dosane ora dingapura Gusti Allah. Wa amal ladzi anapun utawi dosa yughfaru kan den ngapura apa alati iku fadan bul abdi mongko dosane kawula bainahu ing dalem antarane abdi wa bainallahi lan ing dalem antarane Allah azza wa jalla. Dosa sing gampang dingapura yaiku dosa sing antarane kawula karo Gusti Allah. Dosane awake dhewe karo Gusti Allah iku gampang itu pangapura saka ngersane Gusti Allah. Wis kita anggap pun salah karo Gusti Allah njaluk ngapura dina. Wa amal ladzi anapun utai dosa layut roku kang ora den tinggal apa alati iku fadul mul'ibadi penganiayaane kawula ba'duhum ya sebagiane ibad ba'dun ing sebagian. Dosa sing nomor 3 ora gelem ditinggal. Seleke nang donya mah. Melu terus layu terus yaiku dosane wong sing nganiaya marang padha-padha kawulane Gusti Allah. Dadi wong ora salah dinganiaya, dadi penganiayaan salah marang manungsa iki dosa ora iso ditinggal malam. Mula layu terus kufatul
ba'du ba'dun. Mula nyabut dosa marang padha-padha kawulane Gusti Allah. Luwih gampang entuk pangapurane dosa sing marang Gusti Allah. Ngan sampean kacarita saking sampean. Dan pun utawi dosa yughfaru kang den ngapura. Wadan pun lan dosa la yughfaru kang ora iso den ngapura. Wadan pun lan dosa iku yujaju den wales sapa wong bihi utawa den wales sapa wong bihi kelawan dan. Jadi ana dosa sing di ngapura, ana dosa sing ora entuk pangapura. Terus nomor 3 dosa ning kudu entuk piwales. Jadi iso di ngapura tapi diwales dhisik. Ora contone kaya wong iku ana hukum sing jenenge dihad. Dihad iku dosa sing entuk piwales di ngapura tapi diwales sing malam itu. Kaya dene ate wong zina. Fa amadan mongko ana pun utawi dosa alladzi la yughfaru kang ora den ngapura wadan iku fasiku dosa musyrik billahi kelawan Allah jelas itu pengapuran dosa. Wa amadan bu ana pun utawi dosa alladzi yughfaru kang den ngapura apa alladzi iku fa'amaluka mongko ngamal ira bainaka ing dalem antarané sira wa baina rabbika lan ing dalem antarané pangeran ira. Dosa sing gampang entuk pangapura dosane awake dhewe marang Gusti Allah. Wa amadan bu ana pun utawi dosa alladzi yujayu kang den wales. Apa bihi alladzi iku fadul mungkar penganiayaan ira nganiaya ahoka ing kanca ira. Jadi si nomor 3 kira berat. Wa amalati wa amadan tu alladzi yujayu bihi fadul mungkar ahoka. Ngan Abi Hurairah dihadul basori utawi ilange peninggal iku maghfiratun dadi pangapura. Iku maghfiratun dadi pangapura lidulubi maring dosa. Wa dihabu sam'i utawi ilange pengrungu iku maghfiratun dadi pangapura lidulubi maring dosa. Wa ma utai barang nakoso kang sudo apa man minal jasadi sangi jasad iku fa'ala qadri dalika mongko ing atase kira-kira lima. Iki abot ning ana manfaate jane ning abot. Dadi ilangi peningale awake dhewe sebenarnya ilangi peningale menungso iku dadi pangapurane Gusti Allah. Mula aja nyono wong sing dikek ora nang dunya mripate ning wong iman dadi wong iman iku le ora perlu dadi pangapurane Gusti Allah. Wis ilangi mati sik kok. Dadi ilangi mati sik kancane dosa delok cetha dheweke dikek ora urus karo Gusti Allah ilang kenikmatan. Ilangi pengrungu jak omong wis ora iso nangkep blas mergo ora krungu kuwi ya dadi pangapurane Gusti Allah. Jadi kabeh iku mau tergantung oleh nyikapi awake dhewe. Nah Ibnu Mas'udin dahaba budalan sapa al-muftiruna wong kang buka al-yauma ing dalem dina bil ajri kelawan nggawa ganjaran. Ngan anasin dahabat ilang apa an-nubuwatu sifat kenabian wa bagian lan tetep
apa al-mubasyaratu bebungan ngan ummi karsi dahabat ilan apa anubuwatu sifat kenabian fala nubuwata mongko ora ana sifat nabi ku maujud dadi edan sawise ingsun ilal mubasyarati kejaba bebungan arya ya rupane impen as-sholihah kang bagus ya rohani ngali ing ruya sholihah sapa ar-rajul wong lanang autara utawa ningali sapa rajul autara utawa ningali autura utawa ditingali apa ruya lahu maring rajul ngene Hudzaifah bin Asyid zahabat ilan apa al-uzza berhala uzza wala uzza mongko ora ana berhala uzza iku maujud ba'dal yaumi idal sawise dina rawahu Ibnu Asakir ngan kota dah mursalan du dirhamaini utai wong kang duweni dirham utai wong kang duweni dirham loro iku asyadu luwih banget apane hisaban hisabe ming dirhami saking tenimbang saking wong kang duweni dirham wadu dinar ini utai wong kang duweni dinar loro iku asyadu luwih banget apane hisaban hisabe ning dinari tenimbang saking wong kang duweni dinar siji iki karepe ya dhewe yo maneh bertentangan karo awake dhewe nek awake dhewe karepe duwe dirham akeh duwe bondo duwe akeh ning hisabe ringan kowe karepe awake dhewe tapi Kanjeng Nabi dawuh wong sing duwe dirham loro kuwi luwih rekoso luwih sampai tenimbang sing duwe dirham siji. Mula sing duwe dhuwit 10.000 karo sing 5.000 hisabe ringan sing duwe 5.000. Sing duwe 5.000 iku luwih abot hisabe tenimbang wong sing duwe 2.000. Lah wae dhewe padahal pengine akeh, nek duwe pengin saya akeh berarti semakin berat hisabe. Awake dhewe jadi awake dhewe menyikapi dengan ilmu ngendikan Kanjeng Nabi sepiro awake dhewe ngendumi Gusti Allah iku ya kita syukuri lah. Memang Gusti Allah seperti itu kayak sithik mungkin aku ninggalke hisabe kan ngono. Upama dikai akeh ya awake dhewe syukur muga-muga tambah kenikmatane tambah syukur marang Gusti Allah. Karena tergantung awake dhewe nyikapi. Jadi semakin akeh awake dhewe semakin sing duwe miliaran karo sing 1 juta ya rekoso sing miliaran bisa lebih berat meneh. Bismillahirrahmanirrahim fi tarihi dalam kitab Tarai Ibnu Asakir. Ngan Abi Hurairah ngan Abi Darin mauqufan. Dusultani utawa kang duweni kekuasaan wadul ilmi lan wong kang duweni ilmu iku ahad luwih bisyarofil majlisi kelawan mulyane panggonan penguasa wong sing duwe ilmu kuwi lebih berat nggoni kamulyanan di dalam majlis mulu wong duwe pangkat wong duwe ilmu di dalam majlis apapun dadi wong sing kasujo wong sing terhormat, wong sing mulya mergo pangkat karo mergo wong duwe ngan Abi Hurairah kacarita sang Abi Hurairah mula wae dunya nuwun diparingi ilmu sing manfaat lan barokah mergo wae dhewe kabeh nang donya iku nggone coba kabeh sing sugih iku ya coba fakir ya coba melarat yo coba
Bismillahirrahmanirrahim. Ngan Abi Hurairah dul wajah ini utai wong kang duwe wajah loro fitunya ing dalem dunya iku yakti teko sapa dul wajah ini yaumul kiamati ing dalem dina kiamat. Walahu lan iku tetep kaduwe dul wajah ini wajahani utai wajah loro min narin saking geni. Ngan sadin dailul mar'ati utawi pucuk dodote wong wadon. Pucuk dodote wong wadon iku sipun sekilan sakilan. Ngan Umi Salamah ngan Ibnu Amr dalika dai dailuki utawi pucuke dodot ira iku dirokun sak dira. Ngan Abi Hurairah adu babu utai laler kuluhu ya sekabehane tubak iku fitnani ing dalem ilan nahlan coba tawon. Jadi seakan-akan laler ini memang yes elek surah pandang sopo wae kan jebone tahun itu ada yang nah dubab iku kuluhu finnar ilan nahla. Rawahu al-Bazar ngan Ibnu Amr ngan Ibnu Abbas ngan Ibnu Mas'ud ad-dabihu utawi nabi kang den beleh iku Islamku nabi Islam. Fil-Ifrati dalam kitab Ifrat ngan Mas'udin Rawahu al-Bazar wa Ibnu Marduwayi ngan Ibni Hanil Abbasi bin Abdul Muttalib bin Marduwayi ngan Abi Hurairah adikru utawi dikir eling adikru utawi eling iku khairun luwih apik minas sedekah tinimbang saking sedekah. Rawahu Abu Sa'id an Abi Hurairah adzikru utawi eling iku nikmatun nikmat minallahi sami Allah. Dadi awake dhewe dadi wong sing eling iki suatu kenikmatan. Awake dhewe eling Gusti Allah, eling salat, eling ibadah, eling ngaji, ini mesti masuk kenikmatan. Awal dhewe eling ngaji nikmat sing gedhe. Fa'adu mongko nekanan sira syukroha ing syukure nikmat. Mula awake dhewe eling ngaji yo tumindak mangkat ngaji ku suatu tanda syukur awake dhewe. Fa'adu syukroha. Nah wis eling kuwi suatu kenikmatan luwih apik meneh ditekanano nikmate. Ngan Nabi tibeni syaritin kajarta saking Nabi bin Syarif adikru utawi eling alladzi la tasma'u kang ora krungu ing dikru sapa al-hafadzatu malaikat kang reksa yajidu ngluwi ala dikri ing atase dikir alladzi tasma'u kang krungu ing dikir sapa al-hafadzatu malaikat kang reksa sakaina kelawan 70 apane dewan dikelani. Ngan Aisyah ta kasarta sang Aisyah adzan bu utai dosa iku sumun ala ngala ghairi fa'ilihi ing atase liyane wong kang nglakoni dzanbu. Dosa iku elek kanggone wong sing ora nglakoni sing elek. Apa meneh kanggone wong sing nglakoni luwih elek. In ayaro lamun najab sapa wae ing dzanbu. Obtulia mongko den coba bi kelawan dzanbu. Mongko den coba sapa wae fa'ili ing dzanbu.
Wa ini kitabahu lan lamun ngrasani sapa ghairu fa'ilin ing danbun iku asimun dosa. Wa in radiya lamun ridho sapa ghairu fa'ilin bihi kelawan danbun iku syariku nyekutoni sapa ghairu fa'ilin ing fa'ili ngan anasin adhabu utawi adul mas bil warti kelawan soko iku riban ribu ilaha kecuali mabrik waha lan saman mabrik kang dentol waha lan rego wal buru utai gandum bil buri kelawan gandum iku riban ribu ilaha kecuali yadan waha lan biadin kecuali tampan tinampanan. Jadi awak dhewe jenenge tuku tampan tinampanan nopo barang kene bayar. Nek umpama kene nampa barang kurang bayar harus ada akad lain. Utang sih nopo piye? Wa tamru utawi kurma bitamri kelawan kurma. Iku riban ribu. Ilaha kecuali kelawan yadan waha lan biadin. Wa syairu utawi gandum bisyairi kelawan gandum iku riban ribu. Ilaha kecuali tampan wahalan tinampan kejebut tampan tinampanan. Rawahu Malikun an amrin adhabu utai mas iku bidahabi kelawan mas wal fidotu utai perak iku bil fidoti kelawan perak wal buru utai gandum iku bil buri kelawan gandum wasyairu utai gandum aban iku bisyairi kelawan gandum aban wa tamru utai kurma iku bitamri kelawan kurma wal milhu utai uyah iku bil milhi kelawan uyah. Masalah halipadan binadan. Jadi masalah halipadan bimislin kelawan binadan. Yadan kelawan tangan biadin kelawan tangan. Faman mongko utawi wong iku jada nambahi sapa man. Au is tajada utawa amri tambah sapa man. Fakot arba mongko temen nglakoni ribu sapa man. Jadi utang beras sekilo kudune jaluk bali 2 kilo. Wal akhidu utai wong kang ngalap wal mukti lan wong kang awai iku sawahun padha bagiane sama. Ngan Nabi Sayyidin adhabu utawi adol mas iku bidahabi kelawan mas wal fidotu utawi perak iku bil fido wal buru utai gandum iku bil buri wa syairu utai gandum abang iku bisyairi kelawan gandum abang wa tamru utai kurma iku bitamri wal milhu utai uyah iku bil milhi kelawan uyah. Masalah hale padan bimisli kelawan binadan. Sawaan hale podo bisawain kelawan podo. Yadan hale tinampan biadin kelawan tinampan. Fa ini talafat mongko lamun dadi beda apa hadhil asnaf ikilah werna. Fa bi mongko adolo sira kabeh. Kaifa situ mahali kaya apa sira kabeh. Ida kana rikalane ana apa bae ana yadan kelawan tangan biadin kelawan anu bare kabeh somit adhabu utai masbal hari bulan sutro iku khilun halal li inasin kadwi wong wadon li inasi umati kadwi wong wadone umat ingsun mas sutro dinggo wong itu halal. Nah
sutra murni haram. Tapi nek campuran asal akeh kanggo kapase halal. Wa haram lan haram ala duya ing atase wong lanange umat iki. Ngan Zaid bin Arqam. Dadi nek ana wong kalung Mas, ya duwe ra apa-apa niku upamane kok. Terus nunggu wali-wali iki ora nganggo Mas, ra nganggo wali-wali, balik sing kalungan iku anak, balik kalungan geni nek wong lanang. Wong lanang iso tuku Mas nganggo sing wedoan. Kadang wis kakean wis kurutan rek ngendi jampun kon. Wan wasilatin. Adabu utai Mas iku khuliyatul musyrikina, papaese wong musyrik. Wal fidatu utai perak iku khilyatul muslimina, papaese wong muslim. Wal hadidu utai besi iku khilyatu ahli nari, papaese ahli neraka. Papaese ahli neraka. Memang nek papaese ahli neraka yo besi, kalau besi nang mulu sampai wong karang tahun atau wong liyane wong lanang ora kelar nganggo kalung Mas rantai diku ki kalung. Bismillahirrahmanirrahim. Rawahu Ayyam Khoshani. Dijusihi dalam juse yang Khoshani ngan anasi. Harfu ro'i utai huruf ro. Ro'at ningali sopo umi ibu ingsun. Khina wado'atni endalem nalikane ngelahirake sopo umi ing ingsun. Sato'a ing sumleret. Sato'a sumleret. Minha sangking umi. Apa nurun cahaya adoat kang padang lahu kronono apa usulu busra omah panggunge negara busra. Jadi ketika Kanjeng Nabi lahir dilahirke ibune Siti Aminah iku metu nure metu cahayane sehingga omah-omah panggung wae raja Kisra iku kesorotan oleh Kanjeng Nabi padang. Rawahu Ibnu Sa'din ngan Abil Ujfai. Ro'at ningali sapa umi ibu ingsun. Kaanahu kaya-kaya sak temene kelakuan. Iku kharaja metu minha saking umi. Apa nurun cahaya. Adoat padang minhu saking nur. Apa usuru sami gedhonge negara Sam. Kalah karo nure Kanjeng Nabi. Rawahu Ibnu Sa'din an Abi Umamah. Rasul hikmati utawi pokok ilmu nafi. Pokok ilmu lah, pokok ilmu manfaat. Pokok ilmu manfaat ki apa? Iku makhafatullah taala wedi ing Allah Taala. Iki dasar utamane pengen duwe ilmu manfaat, wedi yang ngersani Gusti Allah. Mulu kabeh cukup awake dhewe nggone coba kabeh. Upomo awake dhewe dak usah nemen-nemen oleh moyo ilmu. Apa ya coba Mbah Yai padi ngerti kan sampai santine 50 di apa dijabuli iki ira dadi awake dhewe ya muga-muga direksa karo Gusti. Jadi sampai 2 tahun kekunangan, jadi sampai 2 tahun kekunangan. Karena apa yang mungkin ditakut-takuti. Awake dhewe wis coba ning Gusti Allah, awake dhewe mungkin direksa. Bismillahirrahmanirrahim. Rawahu Al-Hakim wa Ibnu La'an an Ibnu Mas'udin. Raksudini utawi pokok agama iku an-nasihatu ngarepake apik. Dadi agama ngarepe bagus. Cara wong kok mlebu agama jen lumayan. Yo sak lumayan-lumayane timbang ora di agama. Cara wong di agama Buddha sampai karena punya pedoman.
agama Katolik sampai lah mau jadi memang agama adalah pakai kebagusan. Ya orang agama ini susah. Mulu sampai nak orang Islam yo agama Islam temeni tenanan itu agama Islam. Agama itu yo tenanan itu ono sak tenanan masyarakat mangke agama itu sebutu yo. Ya wajib Islam tenanan Islam. Bismillahirrahmanirrahim. Walidini billahi maring Allah. Walidini ilan maring agama Allah. Wali rasuli ilan maring utusan Allah. Wali kitab ilan maring kitab Allah. Wali aimatil muslimin ilan maring biro-biro imam wong muslim. Wal muslimi walil muslimin ilan maring biro-biro muslim. Amatan halis kabehane. Rawahu Sambuyi. Ngan sauban rasul dini utawi pokoke agama iku alwaru. Warok ya ngeduwi haram. Mula awake dhewe iku iso ngeduwi maksiat iku semuanya. Lah mula kaya wong ngaji iku bakal entuk kumpul karo wong alim iku bakal entuk kamulyan pitung perkara. Siji senajan awake dhewe ora masuk ilmune bakal entuk karo majelis iso ngurangi kemaksiatan. Nomor loro ketika wong sing alim keturunan rahmat Gusti Allah mangitu bagiane awake dhewe. Ngan Anas Rasul akli utai pokoke akal ba'dal iman ing dalem sawise iman billahi kelawan Allah. Iku at-tahabu asih-asihan. Asih-asihan ilan nasi maring menungso. Wasdina il khairi lan gawe kebagusan. Ila kuli barin maring satu-satu wong kang bagus. Wa fasilin lan wong kang lancip. Wong awake dhewe karo wong sing lancip kon gawe apa? Mung awake dhewe beda agama karo paman karo wong Hindu. Wong kaya panolo perangkelan jono, prakitung Cina wong Hindu. Awake dhewe ora kena sereo. Dadi awake dhewe ora kena wasdibani lo khairi ila kulibarin wa fajir. Wong lancip kon ngapi. Karena sudah menjadi pilihan diri. Awake dhewe wis digawe dasar karo Gusti Allah. Rupane apa laku dinunggu. Tidak kuwi urusan dhewe tak ngurusi. Ngan alihin Rasul akli utai pokoke akal badal iman dalam sawise iman. Billahi kelawan Allah iku at-tawaddu asih-asihan. Ilan nasi maring manungsa. Dadi wong kuwi duwe rasa saling kasih mengasihi sesama manusia itu termasuk orang yang iman. Awake dhewe duwe rasa welas karo kanca itu termasuk orang yang iman. Rawahu al-Bazzar ngan Abi Hurairah Rasul akli utawi pokoke akal badal dini kedal sing sawu-sawu iku at-tawaddu asih-asihan. Ilan nasi maring menungso. Wasdina il khairi lan gawe kebagusan. Ila kulli barin maring saben-saben wong kang gawe bagus wa fasilin lan wong kang lancip. Analiin Rasul akli utai pokoke akal badal imani edal sawise iman billahi kelawan Allah. Iku at-tawaddu asih-asihan. Ilan nasi maring menungso. Wa ahlu tawadudi utawi ahli asih-asihan fit dunya ing dalem dunya iku lahu iku tetep kaduwe ahli tawadud darajatun utawi derajat fil jannati ing dalem swarga.
Dadi wong dirasa saling kasih mengasihi dianggep kaya ora ana apa, padahal darajatun fil jannah. Wong saling kasih mengasihi itu apa jenenge? Dan kan agama kan urusan dhewe. Sebagai sifat manusiawi kan awak itu saling kasih mengasihi. Ora kena masalah agama kan beda silahkan. Tapi sifat manusia wajar sama-sama manusia. Podo-podo menungsani kita saling menghormati. Waman utai wong iku kangen ana iku lahu kadhiman fil jannati edal swarga apa darajatun derajat. Fawa moko utaiman iku fil jannati edal swarga. Wa nisful ilmi utai separuh ilmu iku husnul mas'alati apike masalah. Wal iktisomo utawi gawe merjono. Gawe merjono ku gawe sedengan. Jadi gawe sedengan, gawe tengah-tengah. Fil ma'isyati ing dalem pengupo jiwa iku nisful aisi separune pengupo jiwa. Yang netepake apa iktisod nisfan nafakoti ing separone nafakah. Awake dhewe nafakah ya semono awake dhewe sing apik kuwi apa wae di tengah-tengah. Khairul umuri awsat. Jadi keras banget yo ojo ning ojo kelemahan. Wis pokoke sedih. Ora wae dhewe menjadi wong pendidik iku yo galak banget yo ojo ning ojo kelemahan. Jadi diambil tengah-tengah. Upaya yo kadang dikerasi, kadang yo jago, kadang yes. Warung ngatani utai rong rekaan min rajulin saking wong lanang. Waro ingkang wirani iku afdhalul luwih utama min alfi rakatin tenimbang saking rong rakaat min mukhalatin saking wong kang nyampur saking wong kang nyampur wa matamalan ora sampurna apa dinu insanin agamane menung. Dadi nek awake dhewe naluk ngendikane Kanjeng Nabi rong rakaate wong lanang sing wirati kuwi luwih utama tenimbangane 1000 rakaate wong sing campuran. Maksude ngene. Rong rakaat kuwi sing dilakoni rong rakaat. Tapi wong sing nglakoni iki akeh oleh ninggalake barang sing dilarang Gusti Allah. Kuwi luwih apik. Luwih bagus, luwih gedhe ganjarane. Dadi wong sing iso ngreksa haram gelem nglakoni rong rakaat kuwi luwih apik tenimbangane 1000 rakaat sing dilakoni wong sing campur aduk. Yo salate 1000 rakaat ning yo wis campur aduk, yo main dangdutan, yo melu yoga, yo dadi wong fasik wis repot. Jadi awake dhewe rasa meri karo wong sing wiraki, wong wiraki rong rakaat luwih utama tinimbangane 1000 rakaat wong sing campur aduk. Hatta yati musih sempurna apa aklu akal insan. Wa doa utai donga iku yakudu nolak apa doa al amro pestek. Wa sedekah siri utai sedekah siri iku tudfi'u bisa nyirep apa sedekah siri wa tabarrobi ing bendune Gusti Allah ora bakal bendu karo wong sing seneng sedekah siri. Gusti Allah ora bakal bendu. Dadi tufi udu barrobi. Wa sedekah tul alaniyati utai sedekah kang ngeden. Iku takiyun bisa ngreksa apa sedekah tul alaniyah. Maita tasui mati ana. Dadi apike kabeh
Wong sing sedekah sir kuwi bisa mencegah bendune Gusti Allah. Wong sing sedekah gedhe kuwi ngreksa mati Allah. Insyaallah wong ahli sedekah tercegah dari mati suul khotimah. Insyaallah. Dadi apik-apik. Bismillahirrahmanirrahim. Wasoniul ma'rufi utai wong penggawe bagus. Ilan nasi mari menungso iku takyun ngreksa apa sonaiul ma'ruf sahibah ing wong kang duweni ma'ruf. Masori asui ing gon mati on. Jadi wong seneng berbuat apik marang menungso iku akan terjaga mati elek. Al-afati kang bahaya. Wal halakatiran kerusakan. Wa ahlul ma'rufi utai ahli gawe kebagusan fi dunya indal dunya. Hum yo ahlul ma'ruf iku ahlul ma'rufi ahli kebagusan fil akhirati ing dalam akhirat. Wong ahli berbuat apik nang dunya ya berarti dhewe ahli kebagusan di akhirat. Wal urfu utai penggawe bagus iku yang koti umutus apa arfu fima ing dalem perkara bainan nasi ing dalem antara menungso wala yang koti ulan ora mutus apa al arfu fima ing dalem barang bainallahi ing dalem antara Allah wa bainaman lan ing dalem antara wong ifta'alahu kang nglakoni sapa men ing arfu. Rawahu As-Sayraji fil Al-Qabi ngan Anasin Rasul akli utawi pokok akal iku al-mudaratu nglemesake gunem nglemesake omongan. Jadi maksudnya nek wong ki omongane halus iso ditampa kaki kepenak nang angin-angin kuwi jenenge wong duwe nyangka. Oh, karo kancane ya didik nyengak serang nang belas nih. Wis ora diakal belas. Kan ono kan. Dadi yang jauh nyengak kan. Didik sak nglarake ati. Semua salah ngawur goblok. Wis jenenge wong ora duwe akal. Wa ahlul ma'rufi utai ahli gawe bagus. Fitunya indal dunya iku ahlul ma'rufi ahli kebagusan fil akhirati ing dalam akhirat. Mula wong gawe dunya wong iman lho. Iku kok perbuatane kita dari apik sampai dunyane sampai akhirat. Nah Nabi Hurairah Rasul akli utami pokoknya akal badal imani dalam sawusi iman bila lawan Allah iku atawadudu asi-asian ilan nasi maring wa ma yastaghni lan ora semuge sapa rajul wong lanang ngan musyawaratin saking ninggal musyawarah wa inna ahlal ma'ruf lan sakmen ahli kebagusan fit dunya ing dalem dunya hum ya ahlul ma'ruf iku ahlul ma'rufi ahli kebagusan fil akhirati ing dalem akhirat wa inna ahlal munkar lan sakmen ahli munkar fit dunya ing dalem dunya hum ya ahlul munkar iku ahlul munkari ahli munkar fil akhirati di dalam akhirat. Karena pemundurnya iku awal itu ngerti aldo itu tak terwala dan awal itu misalnya dulu coba apa ya wes sampai semua ya itu. Awal itu orang ngerti batin orang ngerti hati. Awal itu nggak ngerti. Awal itu kita emosi ini apa kan? Wati ini kaya orang Yusuf. Awal itu dulu dohiri bayi atau itu tak terlalu alam batin. Agar awal itu ngaji berarti hatinya senang. Ngaji semua paling benar. Bismillahirrahmanirrahim.
Ngan Sa'idil Musayyabi mursalan Rasul akli utai pokoknya akal badal imani dalam sawis iman billahi kelawan Allah iku mudaratun nasi ngelus gunem ing menungso wa al ma'rufi utai ahli kebagusan di dunia ing dalam dunia iku ahli ma'rufi ahli kebagusan. Wis pokok tandane ngene, angger wong kuwi kok omongnya halus, omongnya apik, berarti tanda-tanda orang beriman. Wis iman iku kuat. Iman iku. Ayo supaya wis mendereng omong saged-saged nglarake seragawan. Takoni sithik jangan dasar sing takon wong ora kata duwe jelane nyangka. Kita dari orang tidak beriman, sekalipun dia orang senang ngaji, senang ibadah, tapi dia ini mau orang beriman. Wa ahlul mungkari utai ahli mungkar fid dunya ing dalam dunya iku ahlul mungkari ahli mungkar fil akhirati ing dalam akhirat. Rawahu Ibnu Abi Dunya fi Qadha'il Hawaij ing dalam kitab Qadha'il Hawaij. An Ibnu Musayyabi mursalan Rasul akli utai pokoknya akal badal iman yang dalam sawsi iman billahi kelawan Allah iku al hayya wisi wa husnul khuluqi lan bagusi budi pakerti. Jadi wong akhlake apik ya wong duwe isin iku termasuk orang yang beriman. Sawsi iman karo Gusti Allah maksudnya wong wis iman karo Gusti Allah duwe rasa isinan terus apik akhlak berarti orang yang iman kuat. Jadi karena iman itu pokok modal utama. Rasul kufri utai pokok kufur iku nahwal masyuki ono arah wetan. Wal fakhru utai gede wal khaila ulan tegese gede iku fi ahli khaili ing dalem ahli jaran wal ibililan unta wal fadadina lan wong kang sugih unta wa ahlal wabaro lan ahli ulu wasakinatu utai anteng iku fi ahli al-ghanami ing dalem ahli wedhus. Mergo wong seneng wedhus iku termasuk golongan wong anteng mergo Kanjeng Nabi biyen ngene-ngene wedhus Kanjeng Nabi. Rawahu Malikun ngan Abi Hurairah rasu hadzal amri utai pokok iki lan perkara iku al-Islam. Wis ora itu cekel tenanan iman Islam wis muntang mati wis kuat pabiro insyaallah selamat. Wa man utai wong iku aslama Islam sapa man salimah uku selamat sapa man. Wong ngerti Islam mlebu nang Islam lah pokoke mlebu nang ngono. Awake dhewe iso selamat. Wa umudu utai sopone Islam iku salat. Lah men kuat Islam apa? Dilakonan salat. Berarti nek wis mlebu Islam kok ora salat berarti wis sopone muntah mati. Jadi kepangan raya kaminan gampangan dulu mergo sopone salat kok ora ono masjid kok gandul setengah bulan. Wa dirwatu sanamihi utawi pucuke punuke Islam iku al jihadu jihad. Syukur-syukur nak imane wis ana sapa ning nglakoni salat diriwangi men duwe punuke tambah lemu yo jihad. Layanan ora bisa berkulit sanamu sapa illa afdaluhum kecuali wong utamane muslimin. Jadi wong iso jihad nang agamane Gusti Allah itu sebenarnya fadhil Gusti Allah. Fadhil Gusti Allah itu fadhil Gusti Allah. Contohnya wong arep ngene tapi nyatane ora itu fadhil Gusti Allah. Rawahu ngan
Mu'adzin Rasul ngrapetno sira kabeh as-sufufa ing barisan fa inna syaitana mongko sakmene syaitan iku yakumu jumeneng sapa syaitan fil kholali ing dalem selan-selanane sapa ya wis pokoke dirapeti ning aja ganggu terus ngono wae antara kiwa karo tengen wis penting ora iso keblebos wedhus wis masuk rapet nek iso keblebos wedhus itu masuk karo ganggu ngan anasin rasul rapetno sira kabeh sufufakum ing barisan sira kabeh wa qoribu lan marakno sira kabeh bainaha ing dalem antara sufufakum wa hadu lan ngajirno sira kabeh ngajirno kuwi nglurusno sira kabeh bila anaki kelawan kulo ngan anasin ro'a ningali sapa Isa Nabi Isa bin Maryam rajulan ing wong lanang yasriku kang nyolong sapa rajulan faqala mongko ngendika sapa Isa lalu maring rajulan asrokta nyolong sira qala jawab sapa rajulan kala aja ngono waladi tumidan la ilaha illa huwa ora ana pangeran kang wajib disembah ila wa kejaba Allah. Faqala mongko ngendika sapa Isa, amantu iman sapa ingsun billahi kelawan Allah. Wa kadabtalan gorohake sira naini ing peninggal ingsun. An Abi Hurairah Ra'aitu ningali sapa ingsun Rabbi ing pangeran ingsun azza wa jalla. Lan Ibnu Abbas Ra'aitu ningali sapa ingsun Allah iku awake dhewe ningalane yo ora iso awake dhewe iso ningali yo dat sifate sifat-sifat Gusti Allah. Sifat Gusti Allah apa welas. Lah dengan kewelasannya Allah itulah awake dhewe iso ningali Gusti Allah. Jadi kalau ningali jeneng yo ora iso. Gusti Allah wujud ora ono jenenge. Nek wujud ono jenenge berarti sama dengan makhluk kan. Jadi Allah iso didelok ono jenenge berarti kan iso didelok berarti kan sama dengan makhluk. Wong awake dhewe iso krungu suarane kon delok rupane jupo kuning entut yo awake dhewe ora ngerti yo. Nah, iso. Apa meneh sing gawe rupane Gusti Allah. Bismillahirrahmanirrahim. Ibnu Abbas ra'aitu ningali sapa ingsun al malaikata ing malaikat. Tanggo salah hale ngedusi sapa malaikat Hamzah bin Abdul Muthalib ing Hamzah bin Abdul Muthalib. Pamane Kanjeng Nabi Sayyidina Hamzah itu. Jadi nalika sedo Sayyidina Hamzah itu memang nenggon tarek iku nenggon kholaso dingendikake sing ngedusi memang malaikat. Tanggo salah Hamzah bin Abdul Muthalib. Wa handola kabni rahim ngani Ibnu Abbas ra'aitu wa sapa ingsun Ibrahim ing Ibrahim lailan ta'usuya ing dalem ngene den lakokake sapa ingsun faqala mongko ngendika sapa Ibrahim ya Muhammad akriya macana sira umataka ing umat ira assalamualaikum salam. Jadi ketika Isra Mi'raj Nabi Muhammad bertemu karo Nabi Ibrahim. Nabi Ibrahim titip Muhammad sampai ke salamku marang umatmu. Wa abarahum lan aweh kabar sapa ingsun ing umataka. Annal jannata sak temene swarga iku thayyibatun turbati. Bagus lebuni. Bagus lebuni sampai no Muhammad. Nabi Ibrahim sampai Nabi Muhammad nek bali Isra Mi'raj sampai siji salamku nomor loro kandakno lebune swarga iku apik banget ada batal mai kang tawa banyune wa anna halan sak temene jannah
iku qi'ani ngentak-ngentak rata wa gharas wa utawi tandurane jannah iku subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar la haula wala quwata illa billah. Wajah tasbih subhanallah kuwi kalimat papat termasuk kalimat sing disenengi Gusti Allah. Mula wae cumitet kalane kentangi tahajud rada diupehno maca subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar wala haula wala quwata illa billah. Kalimat papat kuwi kalimat sing disenengi Gusti Allah. Tur kuwi memang tanduran swarga. Bismillahirrahmanirrahim. Ani Ibnu Abbas. Ra'aitu sapa ingsun lailata usmiya ing dalem pengini den lakokake sapa ingsun. Petuk sapa para sapa Musa Nabi Musa rajulan ing lanang dumakan semua bang tawalan kang dhuwur jagan kang ngandan-ngandan rambuté kanahu kaya-kaya sak temene Musa iku min rijali sanu'ata saking golongane wong lanang tanah Sama. Wara itu lan sapa ingsun ngisai Nabi Isa rajulan ing lanang marbuul khuluqi kan sedengan kedadiane ilal hamrata maring aban wal bayadu lan putih sabatur rosi kan lurus rambutih. Wara itu lan sapa ingsun malikan ing malaikat sinan nari kang joko neraka wa dajjal lan dajjal. Nabi Ibnu Abbas roh itu sapa ingsun Jibril ilahi malaikat Jibril. Jadi kan Nabi ketika orang terima Isra Mi'raj Nabi Ibrahim wis kerep roh karo malaikat Jibril. Karena Pak malaikat Jibril penyampai wahyu saka Gusti Allah. Sen paham tenan Nabi Muhammad. Lalu iku tetep kadhuwe Jibril situ mi'ati janahin utawi 600 suwi ku malaikat Jibril. Ngendikane kanjeng Nabi. Apa kanjeng Nabi ngendika mergo bola-bali petuk kanjeng Nabi malaikat Jibril. Ane ini Mas'udin. Mestinya wajib mikir malaikat Jibril suwi 600 dino di manggone. Gusti Allah kuwasa gawe an model bisa Gusti Allah. Ra'aitu sapa ingsun aksaroman ing luwih akeh wong. Ra'aitu kang sapa ingsun minal malaikati saking malaikat. Muntamina hale wong kang nganggo serban. Hale kang nganggo serban. Jadi kanjeng Nabi weruh akeh-akeh malaikat iku nganggone serban. Rawahu Ibnu Asakir ngan Aisyah radhiyallahu anha. Rawaitu sapa ingsun Ja'far bin Abi Thalib malaikat khali rupa malaikat nyati rukang ngabur fil jannati dalem swarga ma'al malaikati salatan malaikat bijana haini kelawan suwi loro. Ngan Abi Hurairah ra'aitu sapa ingsun Khadijah ngalan nahrin ing atas bengawan min anharil jannati saking bengawane swarga fi baitin indal omah mi kosbit saking pring lalahwa kang ora ana loko iku maujud fi indal baitin wala nasbalan orang kangelan iku mau. Jadi kanjeng Nabi itu ketika Isra Mi'raj yang jarang diceritakan. Kanjeng Nabi itu Khadijah. Nang bengawan surga iku Khadijah. Diweruhi kanjeng Nabi. Terus
diweruhi karo jeneng sahabat Ja'far bin Abi Thalib. Ja'far ki anak lanangnya Abi Thalib. Kuwi ditumpake nang gegere malaikat. Wong hebat-hebat Kanjeng Nabi diweruhi ketika Isra Mi'raj sahabat Kanjeng. Ngan Jabirin roh itu urus sapa ingsun Lailatul Usya ing dalem wengi den Isra'ake sapa ingsun. Ngalan babil jannati ing atase pintu swarga. Maktuban ing tulisan as-shadaqatu utai sedekah iku binasri amsalia kelawan den wales 10 sepadane sedekah. Wal qardu utai utang iku bisa maniyata asro kelawan 12. Fakultu mengucap sapa ingsun ya Jibril. Ma utai apa bal qardi utai tingkai utang. Abdul kang utama minas sedekah tinimbang saking sedekah. Kala jawab sapa? Kala ngendika sapa? Jibril. Li anna sa'ila krono sak temene wong kang njaluk iku yasalu njaluk sapa sa'il wa inda bulan iku ana sandinge sa'il wal mustaqridu utawi suci saking utang iku layas takridu ora utang sapa mustaqrid illa min hajatin kecuali saking dadi ngenehi karo utangi kuwi ganjaran gede utangi karena utang iso nembung perkara butuh ngono wae kan seperti itu. Bismillahirrahmanirrahim. Awak juga utang meneh ngono. Bismillahirrahmanirrahim. Kan Anas itu Umar bin Amir Al-Hazai ya juru nyeret kosbahu ing ususe Umar bin Amir finari ing dalem neraka. Wa kana lan ana sapa Umar bin Amir iku awaluman kawitane wong sayyidu kang ngumbar sapa man as-sawaiba ing unta umbaran wa bahrul bakhirati lan kewan kang ana puane. Ngan Abi Hurairah ra'aitu sapa ingsun saya tinal insa ing setan menungso wal jin lan jin faru khali lumai sopo sayatul insi min amrin saking. Maksudnya ojo meneh menungso itu nek karo Sayyidina Umar kok kayak diloni wong sing jenenge jin setan ora Sayyidina Umar gilo jin setan ora Sayyidina Umar gilo sing kepanen nek setan sing wujud menungso iku Nana Aisyah radhiyallahu anha wal kami istiqomah